niki tentangipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kodratipun takdire Allah niku dikengken keluarga. Saat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika keluarga ingkang pertama namine Khadijah. Lah niku sayang Kanjeng Nabi ten Khadijah karena perjuanganipun Khadijah dari orang kaya waktu niku ten negarane sampai telas didamel memperjuangkan agamaipun Allah. Lah niku sayang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika takdiripun Allah istriye dipendet pecah. Khadijah nika pecah. Nggih tiyang ingkang senajan Nabi istri pecah beberapa tahun bersama nggih tasih terkenang-kenang menika. Kanjeng Nabi angsal wahyu perintah dugi Zatullah untuk menikah lagi. Niku nggih. Kanjeng Nabi menikah lagi dengan Siti Aisyah. Proses lami Kanjeng Nabi sering memikirkan Khadijah karena perjuangan Khadijah sangat mendalam sekali kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pun oleh siapa terakhir? Aisyah. Semerap bahwa Rasulullah itu sering memikirkan Khadijah. Maka Kanjeng Nabi ditegur oleh Aisyah niku. Nggih cara kasare ya napa sampean kok tasik mikirno Khadijah. Dan niku. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika jawab, "Kon kok cemburu ambek wong mati." Dan niku intine. Saking sayange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara Khadijah lan Aisyah. Lan niki enten kisah-kisah cinta ingkang sak benere baik ten negara pundi-pundi menika. Lek ten India enten kisah cinta sinten Ramah lan Sinta. Suci cintai. Ten Arab sinten Laila lan Sais Laila. Niku cinta ingkang sejati dados sejarah sing patut dicontoh niku. Lek ten sakniki Titanic, Romeo and Juliet. Ngoten nggih. Niku nggih mangke kula jelasaken. Lah niki nggih ngoten. Punten jamaah niki krana jamaah niki urusanipun keimanan maka kula ibarataken dhateng sing jaler niku wau kula paringi nama ikhwan ngoten mawon nggih. Sing estri sinten nggih? Nggih pun istri gelis ngoten mawon mangke lek ditemper-temperaken aja lah. Nggih, lami saling cintae. Sami nggih padha senenge. Tapi proses dateng Allah niku takdiripun boten jodoh. Akhire napa niki sing jaler? Ikhwan niki wau nggih keluarga. Si gelis niki wau nggih keluarga. Akhire sami-sami proses menika nggadahi yuga sami-sami. Tapi nggih niku wau takdiripun Allah. Berubah ingkang si gelis niki wau sing jaler pecah. Gadahi yuga setunggal pulang dateng tanah kelairane. Lah niku nggih, pulang dateng tanah kelairane. Maka secara langsung boten langsung sang ikhwan niki wau kepanggih kali sang gelis. Tapi sang ikhwan niki tasik terikat hukum keluarga. Lah niku sesungguhnya ada takdir itu untuk sama.
mongko kula ingkang dados saksi. Tapi sang ikhwan entah terlalu memegang hak hukum agama atau nggih menika kula mboten ngertos sehingga takdir itu terlewatkan oleh sang ikhwan mboten dados keluarga karena cinta niku mboten harus memiliki, karena cinta itu bukan harus bersatu dalam keluarga. Niku cinta ingkang suci, cinta ingkang keimanan dateng Allah. Sing sora sing dados tengah-tengah. Nah niku walaupun pun dados wasit ibaratnya walaupun pun dados tengah-tengah beberapa tahun niku pun pecah dalam kehidupan percintaan, dalam kehidupan keluarga sehingga tidak berkeluarga. Ngoten akhirnya nggih niki sing namine kitab laku diri. Apakah nanti mampukah yang di tengah-tengah ini untuk menjembati sang ikhwan lan gelis ini tidak terjatuh ataukah hancur nggih ditingali mawon. Muga panjenengan sakniki pun ngerti sinten ingkang kula maksud, mergo tiyangipun mriki cuma nggih niki mawon. Hancur-hancur buyar-buyar lek kanggonipun kula tetep kula lampahi krana niki nggih kudu dilampahi. Mongko lek kula berhasil ujian niki nggih Allah ingkang maringi hadiah menika. Lek ancene hancur nggih dados nggih menika cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.